saking arep-aning ngarti karena ning tias kira alon nang andiko kakangipun Kakang Yayi Wibisana sawise prayoga kang dadi lenggamu padha Basuki Dimas Pun katampi mawi tangan kalih panjenenganipun Kang Mas Asmana ingkang rumetah dhateng dasar kula. Nampi pangestunipun Kang Mas kados mboten kirang setunggal menapa anggen kula suwun ngabiyantara. Nuwun kepareng ngaturaken pambekti kunjuk ngandhap padha. Iya tak trima kanthi bungah. Kakang Semar, nuwun wonten paring dawuh, Den. Anakmu padha ditimbali maju. Menika kados sampun. Anak kula kere Nalagareng kan kere Petruk kere Bagong kalih Gombal Semar nek kere yo ngarani wong tuwa Gombal gawone anake kere iki nek bapane Gombal nek ora kelakon Nalagareng lan Petruk prayogakna pisuwanmu kula nek ngitaken dawuh nuwun ngitaken dawuh Den senajan Bagong semono keprayoga nanggonmu ngadhep nanging ngestaken dawuh Dimas Wibisana nuwun wonten paring pangandika kaya sumengka pengawak Brodha ndamel sasi anggonmu ngadhep ana ngarepanipun Kakang Marata enggal dening para tak paringake prasadya apa kang dadi darunaning pisuwanmu ingkang sepisan kula ngaturaken pambekti ndungkap kaping kalih kalebet dipun utus dumateng Koko Prabu. Ing wekdal sakmangke Kang Mas Lesmana dipun aturi jengkar saking kasadan Giritoba sowan ngersa dalem Koko Prabu. Saking kepandhang Koko Prabu kula wis pados ngaturi Kang Mas ndikaken ngadhep wong ngabiyantara. Apa kang dadi wigatine Koko Prabu nimbalipun Kakang mboten wonten malih kejawi namung ngrembak ruwet renteng praja ing Pancawati Denduk. Miturut saking gaiping Jawata ing sampun kula tampi. Menika mangke negari Pancawati badhe kedatengan bebaya ing langkung ageng. Senopati Ngalengkandiraja miturut saking jangkaning Jawata ingkang kepareng asta jumeneng Senopati pepundhen kula Kang Mas Arya Kumbakarna. Kabukti dereng ngantos kula swangun ngersa paduka Kang Mas wonten mergi. Ingkang abdi yoga kula anggeran luman sampun mejahi. Cucu ngajur kekalih inggih pepundhen kula Paman Jambu Mangli lan Mangliawan. Yen ngantos Kang Mas Lesmana menika mangki karo nden lampah. Kula kinten Pancawati badhe dados Karang Abang yen wonten kelajeng pangamukipun Kang Mas Arya Kumbakarna. Mekaten ya Mas. Sumiyut lakuning samirana anem putraning angga manjing ing nala layak luyiping netra katon Wibisana nuwun wonten paring dawuh. Ora liwat tak estokake ngendikane Koko Prabu apa kang dadi ature Dimas tak tampa. Wektu iki pun Kakang Jayadéwa bisa ngadhep marang Praja Pancawati. Malah Koko Prabu sampun jengkar saking praja. Wedal sakmangke sampun kepangon nggak wonten pakuwon sawela grigi. Mengkono nri Semar lho Onro Den, ayo anakmu padha dikandhani. Sowan Koko Prabu njaga negara aja nganti kelebon senopati kang bebayan. Wah, nggih, monggo kula derek. Nalagareng Petruk Bagong sing padha ngati-ati ndereke bendaramu wurung-wurung bakal nempuh peperangan gedhe ing kole. Iya, Pak, ya, Pak.
Samilono amri kongas gandaning sekar gadung mangambar parang ngunjuk atur Kang Mas. Apa Dimas? Salebetipun Kang Mas tindak kula mboten nderekaken tindakipun Kang Mas Kiwala. Kula keparenga badhe medal Jumantara. Dimas Wibisana arep metu Jumantara mekaten. Oh ya to liwat sing prayitna ngati-ati karo sinambi ngawasake mbok menawa ana baya perkewu. Neri sedika. Nawa Garing Petruk lan Bagong. Kula ndara kula Gus. Kang Mas Lesmana diderekke aku tak ngambah Jumantara. Oh nggih. Ing atas-atas ndara mengkono. Memang nggih tindak Pancawati to. Iya Petruk. Arek ngono. Ajeng pundi arep mabur. Oh. Mboten sayang mawon. Ora aku tak metu Jumantara. Oh nggih. Apa? Pete jambu. Yes. Ora wis arek-arekane Bagong ana wong piyayi dikongkon ora. Nolo Garing. Kula ndara bapakmu ana ngendi? Anika wau teng wingking. Lah kula iki nek mlaku karo bapak niku ora telaten anggar kok intang-inceng golek gugur Gang Asem niki kok ora. Karang wong tuwa kuwi nek mlaku mesti cok karo ilang-iling ngono lho. Lha mending nggo nyelipur pikir sing sayang. Niki mangke calone badhe ngajengaken Senopati. Iya Petruk. Wah, Ratu Ngalengka jan saya ngombro-ombro kamurkane. Nyarep ngono-ngono Dasamuka ana ngalamat elek kok iki. Bukti nyatane apa Kang? Ajaman rikala semana negarane nganti dobong entek-entekane ora ngalamat elek ra ora to. Ya kuwi sasmitane Dasamuka ludis ning kono. Ya mung muga-muga wae iso ketrima penuwune awake dhewe. Iya. Petruk lho, kene lungguh kene mengko ndak ana gama dirgama. Oh nggih. Linggo kene Truk, engko nek ana gama duwet. Gama duwet ya apa rega? Gama muntu awet. Gama dirgama ki bebaya ngono ora kok gama duwet. Sing hati-hati nggih Gus. Iya Petruk. Aku mandul. Ngepan kebet-kebet katon melu sedih yen to bisa muwus pandini sang pandu putra nagrinipun lir Sekar Tanjung Ambelasa Radya melu sedih kingking Kandya teka mangkono kota Poradene semono nggih nyuwun permadyaning wono kadhiraken sedaya para abdi para kawan
sanalika nampa cobaning jawata ana angin semiyut nempuh marang gangganyo Sang Bagus. Swara pangkang sempal pating dretot pating glothak. Pedoting barat datan kacarita keperanggul wadya bala ngalengka ndiraja. Barisane Raden Trinektra Trisirah Triweneh Twin para wadya bala ingkang sigra marak ngadepaken Raden Semana. Putra ngalengka ndiraja Raden Triweneh sautan kadhekaken para wadya bala pating glidrah solah bawane. Keperanggul bawatnya bentar mawas risanya suranggong koro mangsa tinon saking mandrowo Kati bisa kembar sewu Apa tumenggung kula Raden? Ana satya bagus ingkang metu ana ngalas nunggal dalan karo prajurit saka Ngalengka Ndiraja. Weh. Kula sakjege sakniki weruh wong baguse tanpa cacat. Wiwit pepucing rambut tekan jejempoling sikil kok tanpa ana sing elek. Ning eleke niku linggawa kanca kok kaya koten. Sing arep dhewe niku wong napa kucing rembes niku. Bareng sing tengah niku kaya lampor. Sing mburi dhewe niku mah wong kok kaya tenggok. Ora ana watu ya. Apa kanggo nyamplak wong. Lah sebabe wong ora ngonekke wong kok tenggok ki anggepe ki sawruh tenggok sarungang. Antemen kae truk wis ben terima-termakno. Tenggok kuwi gedhe paedahe. Kena nggo wadah bekakas, kena nggo wadah panganan, ning mengko nek bojot nggo wadah wuh. Lah tinimbang gareng doneke kucing rembes. Lho siapa? Kowe sing ngonekke? Hakae men ngri uripku. Tak kenal muring. Among semene kok sing dialem kok aku. Wah, jan sing tengah kae wong kok kaya mandor. Lampor. Krunguku mandor. Lampor ki apa, Gong? Ayam, Mbah.
Satria ngaku tak takon ngendi pinangkamu sapa jenengmu aja mati tanpa lan. Kowe takon ngamplak kowe wong njolong getak kaya manuk genti aku takon kowe ngaku. Satria sangka ngendi sapa kang dadi kekasihmu? Ditakoni durung aku genti pitakon jamak lumrayan ana dalan takon genti tantinakon. Putra Ngalengka Ndiraja aku Triweneh. Kowe Triweneh ya? Wo niki anake Dasamuka niki. Wah jenenge apik ya Reng Triweneh. Sing mburi ngaku sapa? Maisa Nabrang. Wah. Kebu adus. Kok kebu adus ambangane ming nyabrang rek adus. Maisa ki rek kebu to. Ayo, ning kae jenenge Maisa Nabrang ora kok kebu nyabrang. Kowe sapa? Satria Ngiritoba Sentana Pancawati aku Lesmana. Oh, kowe Lesmana? Iya. Kandak dening aku. Lah sing ana ngisor kuwi sapa? Kareng. Kareng wong. Lah iya. Apa anggapmu kareng oer-oer kae apa? Ana-ana wae kareng wong. Lah sing tengah kuwi sapa? Petruk Kantong Bolong. Dublajaya Pentung Pinanggul Runggung Jiwan Gubang Pinosek. Kuwi jenengmu kabeh, ora karo tanggaku barang. Jenenge tanggane do omongake. Lah sing mburi dhewe geger. Sing takoni kowe kok geger. Ngaku jenengmu sapa? Tak rono men cetha. Sampeyan sapa? Aku Triweneh, daleme Ngalengka Ndiraja. Lah kowe? Siapa? Jenengmu? Jeneng gedhe apa cilik? Ya sing jeneng gedhe sapa, sing jeneng cilik sapa? Sing le maringi bapak apa simbok? Le maringi bapakmu sapa, le maringi mbokmu sapa? Le maringi bapakmu dhewe apa maratuaku? Bapakmu dhewe jenengi sapa, maratuamu jenengi sapa? Maratua sing mbok nampa mbok tuwa iki ngono apa ya? Ora ngaku-ngaku ki njur ngopo? Ayang kuwi semlang nek dipenggawe. Wah, wong menggawe wong kok ngene iki nggo apa? Jeneng cilik apa sing gedhe? Sing gedhe sapa? Bagong. Oh. Lah sing cilik Bagong. Oh. Gedhe cilik suarane. Sampeyan karo Dasamuka putra dalem Ngalengka Ndiraja. Oh, jan daleme asli Ngalengka. Lah iya. Lah kowe saka ndi? Iki ngriko ya, Pak. Lah omamu ngendi ora tak gawa. Mane wong beling ora. Takoni gelem kok bareng ditakoni ora ngaku. Lah tak duduke mara temenanan ora. Cilaka aku. Semono onong paran yen kau nak pringgake becik kowe saiki maruta tak rangket tanganmu awit ngrumangsana yen kowe kelilipe wong aku Rama Prabu Rawana semono kang dadi sumbarmu marang aku senajan to wadya balem paribasan ketimbuhi sayuta ngiringan kowe iso mbondo tangan kene wis tugel gurune Lesmana wadal wani karo aku kowe sing tak wedeni apa kok tak ndak gedeng tanganmu tak sirnake ana ngarepan aku
semono yen yayine kok marep-marep kapuk ora pendeng. Nanging jebul tandange cukat krincing trengginas awas tumrampil. Ning gumunku kok sing elek kaya melu-melu ngrusuhi. Karepe iki ngejak cengkak-cengkan malah ali-aliku loro dilorot kabeh. Nyandak bangkan banting areng guang mak ketantil jebul tangane isih mlebu ning jero ngesak. Awis sae suwek duwite kena awake lara. Mung kena 15 wae. Terus semono ana paran semene kadidayamu. Bange bobote kang ana mburi. Aja takon desa aku nyekel gegaman. Ora tak tameng gigir tak tameng dodo mengko jayi kecanda aja. Lho. Teko ya apa? Lah wong lara mripat kok ya perang ngono. Wong kena wong begogok semene gedene kok ora weruh kena pancen wong rondo lamur kok. Sampeyan nek kena tak eman mundur mawon. Awit pengiraku sampean ora menang karo Ndara Lesmana. Lah tandane apa? Kedepe wis kerep. Mongko cayane ngalap nyaur tegese iki lunga teko ngono. Kaya wong dilara kuning mula becik sampean mang mundur mawon. Lho. Aku iki putra ratu. Nah ya arep putra Belgedes kae. Nyatane kalah kok dadak. Aku durung temandang temenan. Yen wis aku temandang temenan semono ora bakal kelakon duwe umur sak jam. Sing dasar napa sampean kok dibanting ngono. Iki Satya Digdaya lho. Lah nggih. Aku wis tau mbedah kutha mboyong wanita ijen tanpa wadyabala. Ora semono wis tau apa? Dereng. Nah aku wis tau. Aku ora takon kok. Mboliku perang wani sabuk ula weling sonder ula welang. Wis semono tau? Urung tau. Nah aku wis tau. Aku ora takon kok. Lah semono aja takon desa tak corok curiga kurang bejo kelakon mrodo dari kamu. Ketok meneh. Kowe melu klitah-kliti aja takon desa kesinggol keris wetengmu bocor tembelke. Lho kok wangun kok rada nyepelekke temen wani kok karo kerisku iki. Nampan iki wani, wani. Tampanono. Nih kepiye. Tampane wetengmu kuwi. Wo, Adi Sudo. Iya. Iso nyudo aku wong ampuh. Kok nyepelekke temen kowe? Nyudo aku padha nyuduk layangan. Mongso kena. Wong mandane kaya terwelu kok
ngebate batak endi Rarakanata la ember ning mengko suwe-suwe kena ya nek suwe-suwe malah lena saut dol sak payu-payune lho limpe kowe tak pancen wong ora urus teman mongso kena ora merah tak sini kok mantelane tanda tarik samplah mongso kena saut dol aja ikan atau gonandi tak dol kuwi iki Kanjeng Kiai arep nini nyai aja sembrono nang gareng balekno Kresna kuwi didol ora payu nggodrei aduh mati aku pusakaku aja tok go lunga-lunga nang gareng aja temenanan ya tenanan ora ngerti ana piyayi lenggang nubruk sing nubruk mono sing ketubruk kuwi nganti mak penjeluwe wangsul ora antem temenanan semangkang sing iso mlayu banter kok nganti dhuwitku do mawut dhuwit 35 kilo karek 19.000 saiki apa kabeh do ning kene weh muni dhuwit tak antem kowe ora wong ki duwe aji apa lah kok aneh temen lha sing nunjang kono kok sing damuk-amuk aku bareng dhuwitku sing mau sing ngejumbi kono lha meniki dite mau tokeh kak 25 kali 19.000 sik kurang jukui ning jero ngesak aku kok ya ora iso wangsulan ki ana daya apa lho kono kawan kok ya werna-werna wis nunjang ngamuk jukui dhuwit ngrasani ora gendang glene kowe ngene aku ya kowe kayo mlayu kayo kayak bedol telo kayo aku jalu mendem ora Bapak tuh menggunakan jaluk bantu Bapak tuh enggak mangke kok idak-idake
Petro, Nun. Ora duwe ponokawan loro tetelu kowe ponokawan sing tak tresnani. Nggih. Aku iki mau aja tok tampani mesti paling ora putung sikilku. Mila kula ngertos ndoro kemleyang terus kula ancik-ancik kula tampani cek kula seleh-keleh mesakake. Iya. Petro, apa? Ora ndek sedulur sing tak tresnani ming kowe. Ah iya. Aku mau aja tok tampani mah ora lara awak. Jenenge ora wong nampani kuwi wong nyiksa. Barang merucut merucut apane? Merucut ki tiba nang kono merucut kok mrene nek pancen. Iya. Muga-muga saka pandungane wong tuwa sesuk ana gluduk mampir nggon. Pandunga kok ngono kok diomong-omongke. Iki sing maju tumenggunge mau. Oh sing kaya angkring mau. Sing muni ki apane lho. Kadang aku kontal rono angine pas mrono dadi mongko aku nang dhuwur mlongo ya. Mambrung kaya sawangang. Kalau mudun kaya salon-salon nganggo apa kok? Jereng sarung. Ora kaya nunggang parasit. Kaya ijo-ijo wae. Aku njaluk bantu Petro. Mundut bantu. Iya. Nah, pun gajokke. Mupakat gajokke. Tak dongak-dongake mati ya. Lah ndoro mboten majeng ya, Bu. Aku sayah tak ngaso dhisik. Oh nggih. Awit iki tandange rondo kasar yen ora tak du karo kowe ora ana sing nimbangi kasare. Nggih. Nggih mangke alon-alon. Ora sah alon-alon saiki mangkat to. Yen kowe iso menang karo kae mengko tak nehi duit 500. Motalo. Ora sedulur, ora jadi 500. Dayang. Kalau mau tua tegelang. Lawong. Apane? Sing marai bingung. Karang kowe. Suruh gue kitiran, lalu tadi mikir. Lalu sing luput ki kowe reng. Petro ki wong kotok, wong Petro Almaju kok kowe gemang semingkir demen kepidak. Bere. Oh Petro mati ya Bagong klengero. Aku waras miris. Mati ya. Maju wong sing wandane kaya kipo babrik bubrak. Bengak-bengok ora. Kerengan kok bengak-bengok kok. Jenengmu mau Petro? Heeh. Oh. Kowe nek kena taiman semingkir semono kon ketok mlerak idak-idake. Ora sandara semono kesete munggah sare keduga nglindingke siramu. Apa kemis kepiye? Sare Rebo, babu kok Rebo.
Wani kalau tak tebak dadamu kurang bejo kelakon melesek igamu. Antem metengmu kelakon ilang duitmu. Panjen akeh dong sial awak. Panjen dina iki panjen akeh elek sanipku, oh nasibku. Wong ngono kaya ora mandang ngono. Petuk mbebeki diwedeni Bagong banyaki diwedeni aku ngentoki mah didak. Lara-lara. Mau aja melu mrene ora tambah lara awak. Wong do gemblung kabeh. Ngalor ngidul ngetan ngono kok pethuke wong banyaki. Kerengan kok isane mung banyaki. Ah, ki teko meneh. Mati wae. Sambal to. Iya aduh. Pamyo. Wong mati kali mayir kon sambat iyo ngadu kon tamak jenggelek. Iki jenenge wong mati manutan. Ora pan. Ngono iki. Males ya. Awang gulung barang. Karang ya kepetung gegaman. Piran dino karang. Apo. Iya. Wah gini kita dia peng-pengan nih. Kising jenengan kerengan podo segelas ngono kae. Nunggal banyu cara gemake iki jan rame tenan iki awake dhewe iki wah jan gayeng iki. Wong kerengan kok dilok-lokke dhewe ora wong mendem ora. Kerengan kok karo brek. Ngarang nggo nyelipur lara Ilai. Tak bilang dino, abu. Jangan bilang. Wong elek nang. Ngurusi wong kerengan. Ngurusi wong kerengan dengkulmu kuwi nyolong pete keplorot. Wong angger kulino beler. Menek wit pete we keplorot. Kok mulai jangan bilang maksudnya jangan bilang ki apa, Gong? Hah? Jangan bilang ki apa? Ah, jangan kambile ilang. Langya kowe keblegang aku meneh. Galaya. Ora urus. Wong sing wandane kok ember ngejlogi. Monggo awake kaya ngono. Wong nek ora kalap sing dhuwur senengane mbebeda, sing wandane kok ember senengane gawe wirang. Wong anggere aku wis muring nyekel gegaman aja takon dosa. Kalau aku rampung nyawamu. Iya nabi sayang malaikat. Sidora kena meneh. Angin ceng jareke. Tak daneng kok angel. Kowe iki yo jan kere tenan kok, Ren. Ngrusuhi wong nesta.
Aku jare wong kok deneng-deneng yo karepe iki iya nabu. aku barang. Woi la siku. Boten kiam. Mangsa kalian pono kawan. Nitro katol sang makroyang Semundo katawengan Wadya balaku bubar kabeh mungsuh satria sing jenenge Lesmana. Iki kadange Prabrama ketok tak pandeng ora dadi aku tak nyembah damamu. Sasat podo panggawa semula pandeng dadi awuh kuandamu aja banjur ngegungake kaplawiranmu kowe ngaku sapa Trinektra takon aku apa sing ketok ana ing tanganku iki pusaka Pancawati Kyai Guru kurang bejo tak rampungi nyawamu ucap Raden Wibisana sangka Jimantara Kang Mas Patrika ndelungi Kang Mas menika badhe kagem menapa bakal tak nggo mateni Trinektra mandeng karo aku panase kaya mawa bathok dereng dumugi titiwanci badhe panjenengan bongkok dedamel kula kinten boten badhe saged tumama dhateng yoga kula kepinaan pun Trinektra langkung-langkung menika boten ngemungaken Trinektra malah kalian Trisirah saha Triweneh sak rencangipun gandeng Kang Mas Lesmana menika setunggaling satya ingkang winasis amrih Koko Prabu Rawana tipis ing nalar was ing penggalih prayogi kuwatu jemparing angin kemawon prajurit ing semanten kathahipun padha wangsul dhateng negari Ngalengka Ndiraja mulat marang sang bagus semuanya kamanungsan kaya ing eka dikamantian lono Kanjeng teka mangkono putra Raden Lesmana ngesti marang aturipun Nyai Wibisana. Ya matek marang demu jejat kang aran Senjata Angin. Raden Trinektra Trisirah Triweneh sakwadya balani. Katemping Senjata Angin kontal dawah wonten garing Ngalengka Ndiraja.